guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya hari ini libur guys. Yalah, awak nek lagi apes buan wis bungkur ijek lama lagi cara mana ijek seminggu kan. Saiki kulkas ora dadi es, kulkase bobrok. Montor bane ya bobrok. Ngene iki aku terus golek ning ngendi. Oke, diawali dengan bantu tripod glowing guys. Ya Allah. Awak nek lagi apes ora kaya awake maknya, nek lagi bejo ya ora kaya awake maknya. Oke, diawali dengan bantu tripod glowing iki bar masak. Aku kelaluh deh sampai ra kober syuting mergo utekku wis kopyor. Kopyore piye? Ngrasakno kulkas ora dadi es batu, ngrasakno montor rusak, TV rusak. Ngene iki lho terus apa sing tak nggo ndandakno. Ya Allah, ya wis pokoke gladuk-gladuk nek entuk gremet-gremet nek selamat. Iki awake dhewe ape kono metu golek-golek guys sampe ndandakno sepeda motorku dhisik sementara untuk panenan jagung saithike dadak dada. Alhamdulillah tapi yo alhamdulillah jek kena tingguan pokoke. Wis aku tak mangkat yo guys iki nek ndandakno ning cepu ning nganding terminal. Iya. Ning lampu abang ijo ndek sore wis tak tubleso sing asli guys. Lah tetapi jek kempot. Ya wis ra apa-apa iki dangere awak yo ngene iki. Engko nek awake dhewe iki ndek dhuwit nek gak enek sing rusak mesti ya gak penak. Oke guys, aku tak mangkat ya mumpung ijek isuk. Wis ra dodol lah, piye nek dodol wong kulaan ya ora ndek motor mlaku. Wadah, malah memetoh ndasku. Wis aku tak mangkat. Alon-alon helme ndi? Aku helm. Ini tambelannya ngerem palu nih mas. Dadake motor, Bang. Dadake motor. Libur. Anak apa, Le? Aku malah banku modar kayak tak dadakno. Jadi ini mawon, tapi kan iki. Ki ganti. Kemene ganti kurang. Pare wayahe nyali nih. Ya, tak ganti tarai. Ganti plat kene. Kopi kena. Dandake motor bane mletok. Libur. Anu, bantu bus diganti biasa kena ya wis. Sementara urung duwe dhuwit engko tuku nek wis anu ae. Lah 300 sih saiki. Wis larang. Nggih. Ada separuh. Lah iya. Wis sementara urung ana dhuwit tak ganti ban Jawa ae ora tugas. Neng terminal guys iki. Wong arep buri yo, Tang. Aku yo ape ganti plat iki wis karek 2 minggu soal. Tak tinggal ganti banjire kene kene. Ya wis kok tuku ae engko mah nek duwe dhuwit aku ngono.
Saiki langsung ndang 300 sih. Alah. Nek 200 ngono aja aku anek 300 sih. Iki diganti plat arek, mbok ganti plat kene. Bayar piro? 45. Ya wis aku tak rono, mas aku enak apa, Mas. Mangkal, Pak. Oke, guys. Syuting nang ning pasar tak lanjut. Mak emang ning apa? Ndandakno sepeda motor sudah pulang. Terus nih cepu tuku telo. Terus iki ning mape trik-trik golek kayu. Gamang telone tuku 10 kilo. Kole 2 kilo. Lombok sambeli sudah punya, guys. Nek sambeli benduwi. Emang masare ya bareng Mbak Itletong. Ki apen cukup kembang telang kono ning sawah mbir yup sik lecek panas. Nek yup engko ketok. Pas kumen batik ning ndi jene? Tak singgano. Apa tunggu ndi? Ndak gunggung sore-sore anak wis komandan. Wong kangkel api nggo bengi. Sek dina apa? Setu. Angklopi. Angklopi sapa? Wong kuwi ada angklopi buka di angklopi kowe. Besok nek di angklopi penak. Di angklopi ngene di nek kon duki angklopi ora ngono. Di angklopi sesuk. Bengi angklopi kok Ijek setu. dari ada angklopi kini iki terus. Iki mudeng ora? Ewoe ijek esuk setu. Ijek suwi. Iki sesuk Selasa. Iki mang apa? Saiki Mas Selasa ya, Pak? Sesuk Rebo, Kamis, Jumat, Setu. Iring-iring jek 4 dino. Telek embus be. Ngomonganmu. Nek telek embus sih gak masuk. Ngono kan ngopo susune ning kon nonjuk nang wong nonjuk sini kok. Wis nang dia nonjuk ya, Mak. Nonjuk nggo nemu. Oke, guys. Ngurusi kewan makani minti. Oke, guys. Hah? Sapa? Kulo tae kon ngombe, aku mak saiki mang tene upload pisan dawe tak opahi. Oke, guys, mintine mangan. Aku tak makani minti sik. Kemroyok, guys, mintine. Ndak ada mangan. Es nek meja ga? Sik kurang sak menit tok. Oke, guys, pada mangan anake 20 biji. Pandange ning belakang sudah kecaping. Pandangnya ya di sini. Enak ngombe. Le, aku mang nyerek tutup drigen sak drigene, Cok. Nyerek drigen aku mang. Sik wonge jekne sawah ape ngobati. Tutupe gak duwe aku. Sik. Kulo es ndang ngombe sik. Kurang saiki. Alah kopo-kopo. Kowe dipesen mang. Mbakin Maendro. Karo Doni, kowe ora Doni apa ora? Ora Donine mana? Didandani kowe soke wae Mbakin. Diopahi yang kaji wong Banten. Wis lah ya gak mek nene. Wis. Sik kurang saiki. Wis, tak kayak duit. Es kalau nek meja, nek kanggone Sarini kok. Es teh Sarini. Iya. Mawan masih nukokno aku mek saitik tok kok. Oke pemirsa. Wis iki mang kontene morak-marik ya wis apa ae ya guys ya ndandakno motor ya apa. Iki motorku ape tak ombang kok pedile gak resik aku males.
Oke, jangan lupa ditonton, di like, di komen, di share sakake ning YouTube Manyak. Muga-muga sing delok akeh ya, guys. Jalukane. Oke, bolo. Kan sapa? Ini wong ngarit ngomong apa le? Oke, tak cukupi sekian. Bila ada tutur kata kurang jelas mohon maaf. Tak cukupi sekian ndandakno motor-motor yang bledak. Wis saiki genten kulkase mae, nasib buruk sekali hari ini. Oke. Wis tak cukupi sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya.